Matur suwun. Monggo Mbak Zapa. Bareng sampun pinanggih. Kijeng miring Mas Dwi. Mas Dwi, sehat Mas? Cinyumnya mana cinyumnya anjay. Dipun lanjut tapi wonten kijing miring monggo jumeneng rumiyin Mbak Ani lan ugi Mbak Melati. Kalian Kang Masku asmanipun Mas Sinten nih kon dari Pitepangan. Mas Sinten menika? Oh nggih. Tanpa nama, Ya. hamba Allah. Ya. Nonim. Terima kasih. Oke, Karena di sini memang penyanyinya Semar Mulyo solehah semua ya luar Mas. biasa hari ini pokoknya. Bencasi monggo Dek. Kijing miring. Loh,